balik meneh topimu lho kok iso biyen kok iso warna koyo ngono iku ya apa ceritane? Ana sing gelem tuku lho topimu. Kate dipakano sapi. Mboten mboten wong siji loro niki kuwathah. Mulai mekedel. Kan wong siji loro terus kate nang ndi? Kate tahlilan wong akeh iku. Nggih, Mes sing ketap-ketip tak tabuk, Nduk. nggih royokan sing tumbas topiku niki katene Cak Suro. Kopi koyo tembelek ngene royokan sing royok sapa, Dok? Nggih, kathah Cak niki sing ajenge tumbas. Kula lho ilang lho. Ajaib niki nggih topi. Digawe royokan wong-wong niki. Maksudnya apa jare iki? Kula ilang ajaib topi iki. Iki apa sih maksudmu iki? Topi kula niku ajaib Cak Suro. Niki ajaib niki. Lah kula ilang mau lapo? Cak Suro, njaluk tulung nggih. Njaluk tulung. Nek ditulung sampean niku Lapo kok nulungi awakmu iki lapo kejegur sumur ta? ya apa rek? Sampean ojo terlalu pemikirannya ojo terlalu overprotective. Dadi gak nyantol. Ndasmu copot ngono overprotective barang. Mikir overprotective iku apa? Kayak bal-balan arek ngoper barang. Apa ndas dicopot dioper ngono ta? Nggih, sampean mangkane gak Cak Suro gak paham ambek kalimat-kalimat aku iki. Aku lho lapo kok memahami kalimatmu. Gendeng ta, sampel ta kuwi. Potonganmu koyo kelpo